tekong. Tekong kota main di. Cang pengendangan tempel yang rosot kan. Benda kaupat. Kodame kayak iso tulung-tulung eh. Kayak tanggapan tenan ya Mas. Piye? Kayak reokan tenan. Lho Mas sama potok-tokan nih. Mangga Mas. Ayo yuk. Oh.
peteng dedet rasan neng hatiku bareng keberung kabarmu nyatane sing kondur melayangmu ora liya kenang